Oh. Wah. Suara suling kumandang suarane Suatuin rapena unine Uring memo Rejo akenan Rawan gendrosa Hitung suling Sika kendang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Haji Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Yoyo. Pripun sehat nggih? Alhamdulillah pinaringan rezeki sehat walafiat. Syukur Nadianto sakjroning pandemi 2 tahun jenengan rezekine isih banyu mili kula melu seneng. Banyu mili tangise, po. Lho, kok iso? Bos sampean kula kabeh niku nggih terdampak. Dadi sampean rezekine seret, kula nggih seret. Niki sing diarani senyawa. Oh, senasib sepenanggungan. Nggih. Senasib dan sepenanggungan ning alhamdulillah dalu niki leres panjenengan ngendika bengi iki sama-sama mendapat rezeki dari Bapak Haji Haryanto. Lantarane Nggih. Aku meh ora katut kok iso? Lali ngebel kula keri dhewe, Mas. Lho sampean iki wis ditetapkan sebagai pelawak tetap wonten ing garasi mriki kok ya. Nggih, kula pun usul kok sing ditempelke bis ki aja mung Gatotkaca, Werkudara, Janaka mbok sekali tempo bis siji gambare gareng ngono piye? Yo nggambari garengnya angel sepiro gampang Mas Gareng. Ning pertanyaannya. Ha. Engko lek njur bise digambari gareng pertanyaannya sing numpaki gila apa ora lah kuwi lho. Mangsamu aku wis retek dhewe ngono apa? Lah iya. Sing jenenge penampilan ki lak penting. Mula dipilihke satriya-satriya sing linuwih sing patut minangka tepa tuladha. Betul. Oh, ya sing ganteng sing ayu kaya Sri Kandi nika. Apa yang tertempel di bis Haryanto itu merupakan contoh kehidupan manusia. Kok iso? Loh kaya Bima niku wonge teges, jujur, ora tau napa botse. Adil. Kaya nika Janaka kalih Sri Kandi itu kehidupan sejoli antara pria dan wanita harus selalu bersama-sama. Yang gambare Gatotkaca. Gatotkaca nandhake wong urip ki aja nganti ora duwe cita-cita. Buatlah cita-cita mabur setinggi langit. Semar kuwi jelas wong urip kudu duwe panuntun, mergo Semar niku nuntun marang satriya-satriya utama. Anoman. Kok tekan kethek bareng apa? Enek aku browsing kok enek sing gambare Anoman ana. Anoman ki wernane putih, urip Betul. ing donya kuwi kudu suci, resik, kalis ing dedosan. Ya. Pancen sampean iki dagelan sing kondang ampuh, pinter, cerdas yen kon oncek-oncek ngono kuwi. Alah mbuh Mas aku ki. Aku tenan aku ki bola-bali ditimbali rene iki lekku golek apalan iki nganti kentekan. Wis PO Haryanto. PO ki jelas perusahaan otomotif. Wis singkatane PO. Haryanto ki hari-harinya melayani penumpang dengan temoto tegese tertata. Ora serampangan. Jadi PO Haryanto itu selalu melayani penumpang dengan tertata, rapi, ora gawe kecewane konsumen. Ya. No, wis takon meneh, apa meneh? Ya teruse no. Apa? Garwane Pak Haryanto lak Ibu Nurhana. Kuwi. Nur kuwi ngarani cahya. Hana kuwi saka tembung ana, dadi Ibu Nurhana kuwi ana cahyane utawa aurane. Ora
beda kowe Cahya Kuntadi. Terus. Cahya kuwi wis ngarani cahaya. Kunta kuwi senjata. Di kuwi saka tembung adi kuwi gedhe. Dadi senjatamu kuwi gedhe tur ana cahayane. Kemeruh kuwi ora. Wah, aku ora kemeruh piye wong aku wis ngecek kesi kok. Lah. Ayo. Iki bocah iki ngejak dadakan terus kowe. Lho sing jenenge jaman saiki lho Mas Gareng, yen setelan sok-sok ki gandeng saiki lah ana media sosial kaya YouTube ngono kuwi sok-sok kuwi gampang ditebak karo penonton wong piyayi ning YouTube kuwi ben-bengi mirsani wayang. Mula yen awake dhewe tidak mengasah kecerdasan, ora golek inovasi yang baru, iso ketinggalan zaman ngono. Betul Mas, betul. Apalagi pagelaran wayang kulit malam hari ini istimewa. Istimewane. Sindene pirang-pirang tur dipilah. Limilah. Sinden sing lungguh kene iki. Iki sing werna ijo iki. Iki sinden sing urung gepok senggol. Sing suci. Iki. Yen sing nang isor iki sinden tatu arang kerajaan ya iki. Ya aja ngono, sia-sia ora. Saya iki wis janges iki ireng iki. Sapa iki? Oh, pelupa. Sinden Purwodadi pelupa. Mbak Palupi kok pelupa ora. Sing pelupai kowe kuwi ora. Mungkin akhir nembang mesti lali kok. Iya. Ini lek sing niki nggih, sing teng inggil niki gawan kula. Madangkara Group, termasuk sing nomor 3 Mbak Elisa ini sudah ditetapkan oleh Pak Jokowi sebagai Madangkara Group niki. Dadi ya entuke ya wis esuk ya 250 lho lah wis ya. Ngopo? Iki ambak sinden wis S3 kok 250. S3 ki lak apa gelare sarjana ning kene kudu prihatin dhisik ngono kuwi. Dek kan warga baru ngono. Ah, pancen dalang itu kan ngapusi. Iso. S3 kok untuk warga baru. Tapi tidak apa-apa, semuanya itu dimanage diatur oleh seorang dalang. Nggih. Ora jeneng ngapusi ning diatur. Betul, betul. Nggih, matur nuwun Mbak Elisa nggih. Nggih. Ije sami-sami Pakde. Nggih, sami-sami. Kok metu sapi-sapi? Sami-sami. Kupingmu sing bosok kuwi, sami-sami kok. Sami-sami. Je ampun bodhek to Pakde. Budek kok bodek. Je sami-sami. Sami-sami. Iki genah iki ana komendane iki. Heeh, mangan malan. Aduh, mati aku ora. Komendane ora tau nembang mangan terus. Ya wis bene. Iki lak bintang tamune akeh. Akeh mula. Lah, iki aku aja kakek ngomong. Bintang tamu ning sini. Ayo mula saiki kudu ngangge apa kuwi jenenge kesepakatan. Ada peraturannya. Bintang tamu ketoke sak deran kok ora iso der, ganti liyane ngono. Ayo, paten. Ayo pokoke urutane ya bar sampean kok Mbak Mimin Apri kok ketoke ora iso der-der, ndang kon mulih ae ora. Pokoke Mbak Eka munggah kok ora der, mulih ngono ya. Bintang tamu 2 menit, 3 menit ora lucu, ora mutu, paten. Iya. Mimin dan Apri, yo berpacu dalam melodi kutang tang tak ndang ndang. Oke, ya yuk dados. Monggo monggo. Mbak Sinden yo, saiki Mbak Mimin Apri, yo. 1 2 3. Ya, ayo ndang. Ora dene kudu ayo. Iya Bro sida ngapa-ngapa yes diancam ya, Jas. Santai, aja semlang, aja semlang. Pripun, Mas? Aku gede pangapurane tak kei wektu sik. Ayo. Wis, iki duet presiden sing lagi ngetop
April Mimin iki. Iya, Ah, sapa jenenge Aprin? Mbak Apri dan Mimri. Ayo. Mimri. Jane dalu niki kula mboten katut kok, Mbak Limbo. Lah kok kersa tindak mriki Jane yen ra mboten katut. katut wong sinden sementen ayu kabeh. Ning menika wanterken digepanipun Mbah Surata. Surata sapa? Bapakipun anu Pak Nur. ya, Bu Nurhana. Piye? Pokoknya sindan sing lencir kuning nemu giring saka Laladan Klaten kae kudu katut ngono kuwi. Mergo kuwi iso nyingkirke mbahmu Putri. Nek bengi iki beliau iki mung kesengsem karo aku, kayuyun karo aku ngono lho, Mas. Kowe kudu katut Pak Haryanto mau wis ngendika. Pripun? Mimin kudu katut mergo selirane sopir bis Pak Haryanto iku. Ya ora sopir bise sregep salat kok senengane kok ngene lho. Yo sregep salat ya, Nduk. Iki anake akeh mergo wong wedok sangkluk ngene iki. Sangklok ini. Lho mungkuk kene iki birahine tinggi lho, Pri malah. Oh, dadi sampean rene iki anu lek pangajape kuwi. Ya wong wedok sing nggawa daya pangaribawa ngono lho. Nah. Nek aku ora beda. Lah apa? Kula nyuwun izin menika. Izin. Nek aku kan arep dadi gawane Madangkara. Lah kok iso? Soale kan aku ya meh arep diwengku karo Yoga. Yoga Madangkara. Heeh. Sing dhewe Sing endi, Nak? Mas Imam sing Oh. gona. Iyalah. Astagfirullahaladzim. Teganian mama ora. Ya Sing ampun. Imam. Wah, kowe kebangetan. Seliramu padha karo Yoyo. Weh, nyapa nyamplok aku iki ora ngaput. Imam niku biasane nggih, lek bengi iki tampil beda. Oh iya. Semringah, sumunar, J. murah senyum. Biasane tanpa ada Mbak Apri iki, ngantuk terus ning wayangan iki. Lah, kayak nyawang ki rasane kok kaya keri ngono ya, Le. Imami berarti termasuk wong lanang kleru lho. Lah piye? Nyawang wong wedok mung saka rupane tok. Lah, Kowe ora ngerti zaman sejarah dhisik. piye to? Ken narok iki kesengsem karo Ken Dedes ora mergo rupane. Mer, Ning mergo wentise, mergo betise Ken Dedes ki bercahaya, itu yang akan menurunkan raja-raja di tanah Jawa. Lho, Welak. sawangan mam timbangane nyawang Apri pun lho keladuk sawangan mentisku lho. gila nih. Oh, kok. Ora, wong wedok metekol lho. Lek wong wedok kulino rekoso kok. Ah. Blandong kayu, keruk wedi ngono kuwi. Oh, kuli to iki. Kulai. Ayo. Piye lho? Perintah komandan kok. Gak aku. Selamat Aku sukses. udah dibagi Lek Mbak Mimin ini pinter merangkai kata-kata mutiara Betul. untuk event Gini. pada malam hari ini tak wis mesti pinter. Ora Gini. iso, jos. Iki lah hari sing intine berkaitan dengan hari ulang tahun BIS PO Haryanto ke-19. Nggih. Buatlah sebuah kata atau kalimat contohnya kaya kae. Aku tidak apa kae? Apa kuwi? Butuh pencitraan. Butuh pencitraan. Akan tetapi Akan tetapi butuh kenyataan. kenyataan. Ono meneh kae. Diam itu emas. Tapi bicara di saat yang tepat dan bermanfaat itu berlian. Contohnya ngono. Ayo saya gawe. Kowe Pak Kuse. Kata-kata mutiara. Kowe sik no, Lek. Aku PO Haryanto adalah ladang pahalaku. Ya. Lho Pak Haryanto ya iso wae to nggih Pak nggih lho. Berbagi nyatane ya kok ngene iki kok lho. Ketoke golek duit. Ning ternyata ibadah lho kuwi lho. Lho, Ya. Armada kuwi nyatane nulung wong sing paribasan ning dalan kleleran, pas aku tetek kewengen barang ngono kae rak ya diangkut dibenerke dadek kondektur rak ya iso. Ayo, ya ora apa-apa. Lho ya ladang pahala ya Mas lho. Ya wis. Iya wis ladang pahala ya Kowe apa. iki ora ladang pahala, ladang bengkok. Kowe ayo. Apri, yo. Aku. Rasa sok cantik. Si kata-kata mutiara mengenai PO Haryanto ngono ya. Orang kaya yang sesungguhnya itu yang orang kaya yang sesungguhnya itu yang berguna untuk sesama. Nah. Sesama jenis apa sesama apa? Ya sesama Sesama umat lho, Mas. Sesama jenis Luar mulai kesetrum toh. tak pateni. Alah dhisik kaya ngapa to, Pak? Saiki. Aku ki wis kaji, mosok kaya ngene kolu. Lah dhisik Oh. Kayak pas kilaf kok ya. Oh ya mendem barang. Neng anu lho, saya sangat berterima kasih kepada Mbak Mimin karo Mbak Apri. Leripun. Kula kelingan nalika awal-awal pandemi nika jenengan
melonggarkan waktu dengan ikhlas untuk datang ke Sanggar Madangkara gitu. Kula ngawontenaken wayang elektrik peduli kemanusiaan, terus hasil dari sumbangan itu diberikan kepada seniman yang terdampak. Salah satunya didukung oleh Mbak Mimin dan Apri. Ya, itu sangat luar biasa. Pak Cah yo dadak diumumke ngono kuwi lho. Nun sewu yen Mbak Mimin iki nun sewu nggen wajah mbok menawa kalah karo sinden liyane. Ning jiwane iki mutiara, seneng ketulung marang padane Lho, Pak urip. Cah, Jiwane ngono lho, kuwi Pak. lho. Jiwa lenange ketok banget. Marai ganjaranku sudah lho, jare nek beramal baik ora entuk diumumke, marai ganjaranku sudah lho, jane rasa diumumke, mesake malaikat batut nyatet kebecikanku lho Mas Gareng. Aku tak pikir-pikir bareng ngono iki kaya nom-nomane Bu Nurhana. Ya ora Bu Nurhana cantik kok. Gak aku kok. Wah, aku seneng lho. Terane iki bocah iki nadyan kaya ngene. Ning kene Piye, Pak? IQ-ne IQ-ne ngene. cerdas. Cerdas. Kula niku jane ya bodho. Mung kadang kala ten panggung sok nyeritake curhatane ibu-ibu, curhatane para wanita, curhatane para garwa sing kadang kala teraniaya hatinya. Heeh. Lah, terus saya sampaikan ke panggung, men wong lanang ki ya ana keperpihakan terhadap kaum wanita. Mung ngoten niku. Iya, betul. Tadi sekarang tidak ada kok boceh. Semuanya balance berjalan bersama. Ngaten sih. Ngono. Berarti iki wah iki marayo kakan bintang tamu mumet aku tadi. Ora, pancen tugasmu kuwi, ora ngatur semene iki, ora. Dadi sakmene iki wedok kabeh sampean lanang dhewe, dadi kaya bebek lho. Lah iki apa? Ya toke wedok ngono to, Pak. Pak kok Oh, ya. Sate wedok ngono lho. Monggo dirahapi Mas Gareng. Pilih sing endi ya, Rok? Ora kok sik bar mbok senggol-senggolke kok atos men kok. Isine iki apa? Nek karo Lupi malah kena pelanggaran, nek karo aku ora apa-apa. Ora apa-apa, ning sesuk tekan omah ya bojoku mungkur. Ya, ngene, iki kan PO Haryanto itu punya sebuah grup campur sari. Campur sari. Salam budaya. Saya Cahyo Kuntadi mengajak kepada teman-teman dulur-dulur semuanya untuk menyimak dan menyaksikan sajian tembang-tembang dolanan kuno dan juga gending-gending karya Ki Haji Sukron Suwondo dengan nikmati melalui kanal YouTube Kuntadi Channel dan juga Madangkara TV. Ojo lali ya lur. Salam budaya. Dalang lesing dan Bude Mimin bu gelem to? Gelem. Oh lho. Kok lear nyinden kono ki garek tekan ora. Cah ya manduk-manduk ki ae saja mudeng nek aku ki sinden bakok. Mas, iki sing diarani kripik gedang kripik telok bengi iki kudu dicakke. Dikompliti pokoke. Diratani. Mbak Elisa, yo iki sing dinteni karo viewer e kabeh wis nang kene. Mana Elisa kabeh do ngono ayo. Yes, Elisa ayo. Iki luar biasa iki. Ayo nak. Nah, Elisa. Ora cak cerak ki wedok asli lho, Pak. Iya. Sugeng dalu Pakde Gareng. Mbah Imin, Mbak Ances, Pak Cahyo. Nggih, sugeng dalu. Aku padamu hari ini. Aku juga ya. Mbak Elisa, aku juga padamu hari ini. Ya Allah. Kene sukum sik karo sing senior. Kapan? Aku padamu hari ini, Pak. Aja seru-seru gogrok kabeh. Nglumpuk dadi siji. Ora ngono, wedok asli kok polahe malah luwih ganas timbang iki. Loh, iki kemenangane nek dandane wedok ngene iki aku gelem meluk-meluk, nek dandan lanang mboten pareng. Nek lak awake dhewe iki padha wong panggung hidup kanca-kanca. Apa. Konto-konto, Mbak. Wonten Bandungan ada Pak Haji, Pak Haryanto, Ibu Nurhana,
Nggih, kula sowan. Kata terindah untuk PO Haryanto Kak Elisa. Oh iya, iki mau dine waktu 2 menit ya. Iya, kudu dia. Berbobot S3 kok. Wah. Definisi kata sukses menurut PO Haryanto Definisi kata sukses menurut PO Haryanto adalah melayani. melayani. Berarti sesuk mbokku takon rewang, bapakku takon rewang, mbahku takon rewang, bayuku takon rewang kan mergane. Sama seperti kita ya, Le. Melayani. Mau Ya, dilayani? No way. Tapi luar biasa. Yang dimaksud melayani duduk kok rewang koyo ngono Mbah Himen kalau di sini. Iya. Melayani sepenuh hati. Aku tuh sangat terinspirasi sama Pak Haji. Beliau, Ji. Sama Mas Rian juga. Ji. Luar biasa. Mereka itu kalau udah pegang setir di depan, mau sudah CEO, udah direktur, pemilik, tapi kalau jadi sopir tetap melayani penumpangnya dengan sepenuh hati. Luar Ono biasa. ono kerdos ya tetap digawake, tetap dimanggake. Betapa luar biasanya. Nah, koyo Mbah Himen pamer, ono gelang sitik pamer ini. Ono kalung anyar sitik ngene-ngene. Kalungnya dicopot wis maleh kok. Wis maleh biru. Tapi kalau orang yang itu Aku ngrungokke Elisa omong ket mau kuwi tak upamake bis pere wis entek oline. kong itu. Lah pripun to, Pak? Atos. Kok atos? Omongane iki kok atos ngono to, Nduk? Pancen ngono kuwi to logatmu. Iya, Kan ini itu asli wong bawaan ya, Jawa, Pak. Show. Oh, dudu Dan wong Jawa. Kak Elisa ini dari Sulawesi. Sulawesinya mana? Aku sekontoli-toli. Toli-toli, koyo kenal ya, Pak. Aku kok koyo kenal ya. Aku kaya sedulur ya karo. Sekali di Sekotoli-toli. aku wis tau rono. Masa? Wis. Senane? Gone piye, Pak, gone? Ah nyelempit. Oh, nyelempit. Kebak tandurane. nyelempit kok. Iku kutha apa kabupaten apa? Desa. Desa to. Heeh, Ya yo nyelempit. Oh, itu yang asli toli-toli siapa, Kak Elisa? Bapakku sekotoli-toli, mbokku sekolah belu. Oh, dadi toli-toli ki gathukane lambe. Bukan lambe lu. Kok miris ya aku. Tapi sebegitunya penampilan Elisa, pasti ada yang halus. Nah, Apa? maksudnya tuh diantaranya kemungkinan suarane halus. Ada satu sisi yang halus. Ya nek nyuara kudu halus, tapi nek nyuara biasa ngene encen koyo ngene logate di Ngapura ya. Ya ora apa-apa. Lah iya, kudu Kita kan apa-apa. sama-sama dari Jawa. Iya aku Jawa kowe Jawa. Heeh. Iki gembel. Mbok sing rada tatarane dhuwur Apa? sih. Oh, Gibas. gibas. Wong karo bolone kok ngono ya. Aku sing ketok dari tadi kok ora ono sing memperjuangkan Dedek Mimin ngono ki ra ono ya sing ketok. Ono sing memperjuangkan kalau Kok dedek-dedek. ketok aku ki pelengkap penderitaan ning kene iki. Aku ki mau jane dititipi lagu karo Mas Rian tapi Nggih. lali apa? Apa? Mas Pokoknya Rian itu- requestnya lagu menapa, Nje? Mas Rian request lagu tidak tadi aku kok kepengen Mbak Elisa nyanyi apa ning lali aku. Nopo? Ya nanti kalau barangkali nanti WA kirim. Ya. Tapi sekarang Elisa mau nyanyi apa untuk Pak Haji dan Ibu Nur khususnya untuk ulang tahun PO Oh Haryanto. iya, Kandeng ngundang aku ki wis setahun kebungkur, tahun 2020 bulan Mei. Heeh. Terus aku wis dilunasi. Jadi saiki ki dadi tombok kangenku kepada Pak Haji, aku pengen nyanyi tembang kangen. Oke. Dawa banget ya ngomong arep ngomong tembang kangen. Saya tau wis dilunasi ndek ini sudah pentas apa ora? Durasi do pentas. Terus aku, ya ini kebaikannya Pak Haji itu. Terus? Dana tuh nggak mau dikembalikan, soalnya ngerti seniman-seniman pada nelongso. Wes dibawa aja Mbak, nggak usah dikembalikan. Waduh terima kasih Pak. Wes setahun kemudian, Mbak, ya ditelepon aku. Besok ini ulang tahun PO Haryanto. Oh Pak Haji siap, gimana dananya? Sampun lunas Pak Haji, sampun lunas aku ngono. Jebule S3 ki ya golek tambahan. S3 SPP ini larang. Ora kurang kok 15 juta. Lho adikku S3. Wis lunasi ya wis ra Ya dumungke. wes, oh, aku mau cerita. Pancen ki diundat-undat dan Pak Haji ngerti kok. Kok
grantes wis disangoni meneh ora Nah, boten parengaten iku nggih Mbah Hime. Ora pareng. Kita harus bersyukur terus. Pak Haji Bersyukur. ngajarin kita harus bersyukur. Kalau udah tinggi tetap bersyukur, kita rendah tetap bersyukur. Wah, kuwi Tetep carane. harus rendah Dan hati. iso sukses Nyontoh kaya lek men. menara, ha? Nyontoh lek men. Piye? Nek golek-golek undaan ki ora ning panggung. Nah, Nyelempit turut bis-bis. Oh. karo gawe cicik-cicik Gak aku. lagune apa lagune? Lagune toel asukan. Wis ora wis ora Baleni kalian lawas. Astagfirullah. Bawa apa rek? Ora tegel aku kok. Cederek. Nggih dibawani no, ya wis dilunasi kok. Ji, sajuri, titik Ji. Sajuri. Ngawur. Daryanto Sajuri. Ya Daryanto Sajuri. Kok ganti-ganti jeneng lho senengane. Ya, tadi Ya, Mbak. kalau Ayo, Kak. Pangkur PO Haryanto udah, aku tak Asmorondono aja ya. Boleh. Ya, Asmoro adalah cinta, Dono Dono. adalah memberi kasih sayang Memberi kepada kasih. semua umat. Iya. Ya. Aja terang seri kaki dewa nganglang jagat. By the way Pak Cahyokun tadi, penonton malam ini udah 3.000 loh tadi. aku Di mana? Di Kuntadi Channel. Di Kuntadi Ya, Channel. biasanya itu hanya 500. Jadi yang Nah. 2.500 adalah fun dari Mbak Elisa dan Mimin Apri. Hah? Dari Haryanto Mania lah. Oh iya. Soalnya kenapa kita tuh jangan umuk. PO Haryanto official itu berapa subscribernya tahu nggak? Nggak tahu berapa. 325. Aduh. Tiga kalah aku aduh mutiar lah aku. 325 Saya ini ya ribuan. perlu belak-belakan. Saya ini P. Waryanto berapa official itu? 325.000. Saya 108.000. Mbak Aku Elisa? 80.000. Nih, duo sinden pinten? Gua sinden piro? 30 sekian. 30.000 sekian. Pak Gareng. Mas Gareng. Patangnya. Jangan ngedam gitu. Harus Orang optimis. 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 Patang-ewu gitu. Hidup patangnya. Lah. Jangan sepelekan Pak Haryanto itu berawal dari 6 base. Amin. Jadi arep 300 kaya Loh. ngene. Aja pesimis. Walaupun 4.000 tetap buat konten. Nah, iya. Jenengan apa ta channel jenenge Mas Gareng? Ah, Jenenge napa mau kula? tak kandhanono kowe ora nyaprek. Nyakrep. Apa jenenge? Bagyo Gareng asli. Bagyo Gareng asli. Para penonton kula suwun BKHP dipun subscribe 2 kali. Klik-klik ngoten nggih. Ora sida nonggo. Malah bubar. Ora sido. Saka semangate kok ya. Semangat piye? Bagyo Gareng asli. Asli, nganggo asli. Asli. Mergo ono sing ora asli. Oh, ono sing ra asli. Iki asli kowe. Kayak iki Pikir. ra asli. Asli. Apa kowe iki asli? Akan aku asli lanang. Oh iya kan kan Sukimen ngono. Nyangking bokor kencanane Iki lagu iki tak aturke trio Pati sing lagi mirsani. Sinten mawon, Pak? Win, anakku lanang Win, Nggih. sedulurku lanang Markonye, guruku lanang Kartopel. Kartu Sapa? Markonye karo Win. Mas Bini Mas Triluweh kuwi. Triluweh. Ah. Pak Markonye. Markonye iki dagelan. Nggih. Lah iki guru spiritual Sapa? Kartopel. Nah. Mila kok dalu menika mboten Jawa jebur ditenggani kalih Pak Kartopel. Ya ora ya pancen ora udah. Ayo.
Nah, ini toh Pak Cahyo. Nah, ini kan bintang tamunya akeh. Iya. Dia dibagi. Lekmen juga dia adalah sinden fenomenal Oh pada iya, zamannya. kan mau gatel pengen iya, muni iya. wae lho, Pak. Iya. Ngono, Monggo selamat. sakniki sing bacotne Mbak Mimin, ya Lek Men. Ayo. Elisa, Ya. sebelum kamu direkrut bersama Madangkara, sebenarnya sing meh direkrut ki aku. Mimin. Ning aku pertanyaan besar, direkrut ki mergo suaraku apa arep dikersake Pak Cahyo lho. Nek ngantek dikersake Pak Cahyo rak eman-eman aku seduluran karo Bu Kesi. Lho, aku tetep bisa jaga perseduluran. Ya aku mungkin aku iso mumbul iso sukses melu Madangkara. Ning eman-eman seduluranku. Ya, Loh. ngerti toh? Mbak Mimin, Anjir. anakku wedok jenenge Rangkung ngerti toh? Nggih, ngertos. Jujur bae enek Bu Kesi, enek Pak Haryanto. Iya, Sampean pancen arep tak kersake. Lho. Nggih, dadi ora nggo sinden ning pancen tak kersake. Lho, napa, Pak? Tak gawa mulih ning omahku Leh. nggih seret-seretan anakku Rangkung lho. Piye, Pak? Piye? Kowe dirasani karo dulurmu. Pripun? Omong kemayu kaya bolong-bolong. Ora kabar. Ayo. Ayo, Mbak Lek, Mimin. Min. Ayo. Ayo. Wedak lho, suara wedak lho. Wedak. Nganggo ngetrek bareng. Bagus bagus ya. Vokal konsonan harus jelas. Ada teknik main Lah, juga. teknik miking dadi ora kudu banter, ora power terus brebeki kuping. Nganggo rasa. Gayamu kaya gila iki. Isi. Oh isi ta. Nek dengar Awak. Bu Ajina. Cengkol lho, Cengkol, ya, kayak cengkol. gitu. Cengkoke kaya cengkok aswajak. Kekeliruannya saja sudah membuat gemas banyak lelaki. Betul, Loh. betul. Apa meneh bener lho. Iya, iya. Rak malah aku kewalahan dalar nglayani lho. Berarti Mau harus kekeliruane wis dadake gemes. Wis betul iya ngono, Pak. Gemesin ya. Ah kaya Balong-balong kok. Sandang kelawan. Sik to, lek nembang Cowok, wedok ya apa cowok. kudu sikile tengen maju ngono kuwi? Nggih. Ini. Kadang kala nek ngeternya nggih matus ngoten kok marahnya. Oh. Itu kalau cewek kayak gini, nek cowok piye nek cowok? Pangan Wedok. Lanang. Saiki lanang wedok bareng ya. Dan iki Mangke meteng no. ngono kok iya. Kulanku antek gumun lho. piye? Rupa ayu, dedeg etuk, swara merantasi. Kecerdasan juga. Kecerdasan ya insyaallah sithik-sithik. Sapa ayu? Sapa ayu? Kula. Dedek apik. Dadi Rupa rupa ayu, swara ya merantasi, sinden ya bakoh. Dadi kula nek ra kuat imane, mesti kula delo-delo meteng. Lho. Piye, Pak? Ning mergo iman kula niku kuat. Piye carane aja nganti dardah antara siji lan sijine. Meteng piye wong kandungane ning cenglok meteng. Ora omongane kok ngono iki kaya Aku bolong-bolong. ora omongane kaya menyakinkan kowe. Kowe iki omonganmu menjebak kaum lelaki. Marketing ya ngene iki no, harus percaya diri sik lho. Marketing ra percaya diri sapa pembeline ra ono lho. Kaya ngono kok dimarketingi. Lho yen perlu pasang sepanduk kok. Ayo nok Berdiri. Pri, Oh ini muridmu. ajar kendel nok. Ya Mbak Apri, wah iki jos iki. Ki mung menang enom tok. Awah. Ah yen iki tukang slenteme kolu. Digekne pocong ngerti. Mim Apri iku. Yaiku bagian nipan. Wah bagus Elok banget ini. ya ada maaf. Nek cowok iso ora nek kayak gitu. Coba. Model penyanyi ngentek sertifikat yo ngene Oh iki. ngono. Regane kenapa? Lah yo Saking apike. dandan ngemong. Nek suara lenang mau piye, Lek? Nek cewek Ya. itu. Oh, ngene begagan. Lanang, Nyoba coba ya. nek lanang. Nyoba ya, Pak. Iya iya iya. Wong, iya iya. Kok malah kaget dhewe iki piye to? Kowe iki nyuara dhewe iso kaget dhewe lho. Lah ketok isis ngoten lho. Dibukake subopere digedheke.
wong melek sabarna kaya Ki Sujar ya wis. Aduh. Terus Sangon dalam. Lho Sujar dhisik arep lairan bojone rada kangenan le nyuwuk ya aku. Kaya Apa-apa cara Ya ora nyuwuk nek kowe iki. ora. Wah, ngene lho gocek ini sing seneng iki. Iki nonton wayang kok nganggo gelungan gitu kan. urung wektune kok. Urung lho, aja penak-penakan lho ya. Wong melek sabarna rima Luar biasa. Sudah seperti suara-suara. Duduk kamu. Kok Inces lo, GR banget Mbah Himen. medale ra umum sing iki. makili kalian-kalian ben kalian tidak takabur. Wis eleke tak pake ngono lho maksude. Iya. Ora. Berarti sesuk sing susah sama dhewe, soalnya adewe ora tak kabur. Mimin ini ngene-ngene ora kelingan biyen gane nyegati truk pasir. Kaya Yo, terbang. saiki tembang kangen kula nyuwun kaya ning channel Dalang Sena nika len joget kudu padha. Betul. Jadi salah satu harus ada yang menjadi panutan atau menjadi herder. Yo, monggo. Sesuai namanya, panut. Leader kok. Oh, leader, ya leader. Nek carane senam instrukture ana lho. Jas. Ayo, kembar kudu kembar lho. Monggo Cak dipun aturaken tembang kangen dados. Asik. Angin tansah dudukaku rasa kang tak angkat ada wilayahku lewat larangan muka bisa dadi tanda kangen iki nandang yo rina wengi Tresno apa pangsamu wis ora krasa lewat kondangan aku pangsamu ora bisa Mati, Mbakmu. Elok, luar biasa. Mbak Elisa, ini adalah salah satu kegemaran saya melihat Dalang Sena ketika tampil jenengan joget bareng apik tenan, energik nggih. Iki jenengannya trio paracetamol. Parasetan ya. marake pusing. Parasetan. Sik niki kula siji melih Mas Gareng tak nyelani dulu nggih. Sinten? Niki genduk Diajeng Chandra Mulya, mbok menawi saged kangge perbendaraan utawi referensi untuk Campur Sari. Betul. Karya dari Mbah Sukron yang jarang keluar namun seger Apa, Mas? tentang kisah kasih seorang Prabu Basudewa dengan istrinya yaitu Amirah Nggih. yang diganggu oleh Yasoda atau Sagopi, dia adalah sinden. Nah, ketika dia itu main HP,
terus Sagopi itu foto dengan vulgar tanpa busana dikirim ke Basudewa, akhirnya menjadi getar rumah tangga Basudewa. Judulnya ini mesti XXX. Oh bu, ngawut ya. Judulnya sakitnya tuh di sini. Ya, men kono di. Ayo. Kisah Diajak no, diajak. Tak nyelani dulu sih. Kene nok lah ya, le menik-menik lah. Ayo, sakitnya tuh di sini. Sakitnya di sini. Aku nyawang kowe koyo aku ngilu Sik, karo sik, awakku sik, dhewe sik. lho nok. Wah, ajune kok ngono. Sing ngiringi mriki, Madangkara. Oh, Nggih. Madangkara sama Madangkara. Nggih. Enggak. Non, komplite ya nganggo bawa. Asmarandana ora apa-apa, padha ning cakepane beda, isine beda. Ya. Ya nak? Sakitnya tuh di sini. Kakanda Sri Basudewa. Kakanda kok ya nek Sukimine terus metu. Ya aku. Mari. Gilani ngono to lek imen. kok gila nih. Simpan gambar tak senono. Kok ya Simpan masak gambar tak senono. Simpan gambar yang nonong. Yang tak senonoh. Tak senono. senonoh kok nonong. Ini gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Jadi Sagopi ngirimi gambar pas oke. tanpa busana kepada Basudewa, konangan Amirah bojone Basudewa. Oh, bojone Basudewa Amirah. Heeh, Amirah ingsun. Wah, edan. Sujarah. Amirah. Amirah. Tak lama semua tahu Ut. Prahara Nagri Madura. Oh. Oh. Oh Kakanda, Oh Kakanda, Sri Basudewa, tak kusangka, tidak kuduga, cinta suci, di malam api, karena kini muncul Sagopi, dia teman Amirah, sungguh berani berulah. Sagopi. Lah iki awas, awas. Yuk. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa. Sudahkah seia seragam api? Lihatlah mami sakitnya tuh di sini. Oh Kakanda, Oh Kakanda, Sri Basudewa, tak kusangka, tidak kuduga, cinta suci, di malam api, karena kini muncul Sagopi, dia teman Amirah, sungguh berani berulah. Sagopi. Nuting nok. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri
Terima Wah, kasih. iki sing asta sapa, Mas? Sing yasa Mbah Sukron Suwondo. Seneng aku. Sing wis kondang lak sesideman kaya sambung wanci dalu wis diviralke Mbak Elisa. Mungkin niki nanti bisa viral. Judulnya apa ki? Sakitnya tuh di sini. Tak kira konangan. Lah ya konangan kuwi akhirnya sakit. Sagedipun garap menawi campur sarinan nggih menika. Saged. Aku sing seneng ki iki lho segane nganggo metu kopi. Ha iki lho. Sagopi. Sagopi. Oh, krunguku metu kopi ya. Bareng swira tanggapan malah sudorungan to, Reng. Aku ki mbuh, tapi bagus. Ini nanti semoga bisa populer. Amin, amin ya rabbal Wong lanang alamin. iki ngerti dodo sithik wis bingungi kok ki mau Vulgar. Rak yo. Tidak senonoh. Lah rak yo. Nah. Ora dirubung laler nek. Oh, ora aku ya tetep golek sing sithik wae. Penasaran ya, Pak. Mas. Senine ono. Oh iya. Ada tantangannya. Ada tantangannya. Sesuk tak kirimi foto nek nu. Atibane mbok kirimi ya aku ndelok ngono dhewe. Bintang tamu tasih kata. Mbak Eka, ayo Mbak Eka. Mbak Eka. Karo sapa sisan ngono? Mbak Agi. Boleh monggo sinten mawon. Mas Gareng sing sutradara iki. Iki Agi Eka. Ayo. Neng kene iki ora piknik. Ayo. Ayo. Ini Kak. Kak. Rumang samu aku ki katrol piye? iki banci sukses ya. Banci sukses. Mbak Agi kula tulungi mboten Mbak Agi. Nggih, sugeng dalu Monggo, Mbak Eka. Wah, iki seniman ra tau leren Mbak Eka iki. Bener. Nggih. Tak aku bareng nyawang Agi iki sing wedok asli kalah luwes karo sing wedok ora asli. Lah kok Lah iso? pripun to? Delok to, sawangan caloro iki karo Agi lak luwes cah loro kuwi malah. Gen pundine? Mlakune, lagak-lagune jajal. Body language-nya lho, Pri maksudnya lho, lek terdok-terdok ini ki lho, rak lho, ini ki lho. Piye mau sing pas cakepane vulgar ngono mau piye? Iya. Rupa rada kuciwa sithik, Pak Cah sewang ndika rupa kuciwa sithik ning dape-dape Sing daya. ngendika Pak Kuntadi Lah Channel. daya kanthi asane iki Mas Agus. Nggih. Mbak Mimin iki lho pamane ditutupi koran ya, nggen muka, nggen dodo karo nggen meteng nganti tekan sikil. Apik kuwi ya? Lho koyo India, koyo artis India. Bareng korane buka terus, wah, lah. Padha to. Sugeng dalu Mbak Agi. Wilujeng dalu Mas Cahyo. Lho kok mboten bareng kalih kanca-kanca Madangkara wong padha karang anyare lho. Lah nggih. Lah nggih piye kok? Nggih bencing. Bencing. Balane nggih. Nun? Nggih. Oh, nggih. siap. Kapan-kapan nggih. Mereka Kapan-kapan. Mbak Agi nggih. diderekke keng garwa. Ngaten. Nyinyir pingin ta. Mesake deh. Kok ora pengen diterke wong sapa ngono to, Mbak? Sabar. Sampeyan lho kok ora pengen karo Mbak Agi. Gareng lagi nyekel sagopi kuwi lho. Iki jenenge gulemku lembusi. Ayo ora mbok-bobok. Ora aku mbok-bobok. Oh alah. Dilek lek, dilek ya. Kae wong wedok kasare ora Lho mulai mending aku to kandhane. wong wedok kasar mulai ora ndang entuk bojo. Saploke mlebu paguyuban iki lho, Pak. Apa? Nek dhewe rak pancali. Pancali. Pancali apa kuwi? Paguyuban banci liar. Lah terus Mbak Eka ki Rojali. Rojali. apa kuwi? Rombongan janda. Lincah, lincah. Cah ora liya. Rombongan janda lincah jenenge ubet golek pangupa jiwa golek pangan ki pinter ngono lho. Nangger karo aku macam-macam sesora tak jak numpak bis PO Haryanto. Tetep kindel to nek Jakarta. Ning Jakarta kok. Janda lincah ubet golek pangan lho. Nek Mbak Agi ayo Mbak Agi. Mbak Agi iki ya piye ya lar mestani lho piyane. Hai, wedi aku. Improvisasi dong lah. Nah ya bersyukur ing atase nun sewu Mbak Agi lak saka Hungaria. Hungaria. Namun cinta dengan budaya Jawa. Buktine kersa gelungan, kersa ngangge bayar, Nggih, luwes. kersa ngangge jaring, Agemane nggih luwes. luwes. Mboten nek kula mboten luwes panjenengan nek panjenengan niku pancen tiyange pas lahir tiba sampir.
Napa niku Tiba tiba sampir? sampir. Sampirne pundak. Kalung khusus, napa-napa nek dikagem. Patut, nomor-nomor kewes. Tapi nek Mas Mbak Mimi niki ketoke anu kalung nggih tisu WC. Iya. Jadi anu siap dilap-lap-lap Oh ngeten. iya, oh siap dilap. Ya Allah. Nggih. Meneduhkan. Mbak Nyomasan, lah Mbak Agi mending menguasai lek Mbak Eka genah jos. Ya. Paling ora bawane. Mbak Eka ingkang beksa. Karo kowe Oh. lho, Pri. Lah ning terus latihan lho. Goleke kanca apa ora? Ayo Bu Taslim. Mesake Pak Taslim ya. Ayo, Bu Taslim kon munggah. Kowe munggah. Mengko gen dienggo lawuh Taslim. Ayo. Monggo, mengke Ayo, Mbak Uni munggah. meneng. Bu Taslim. Loh, Bu Taslim bareng to? Iya. Walah ngono mangkat dhewe-dhewe gayane. Walah. Iki nek cara wong wedok diarani wong wedok apa, Lek? Rai Wungkal Gerang. Sapa? Apa ki? Karo bojo mamah karo marata ngincim. Aku iso ndiwono tuwa yo. Ya maksudnya orang yang dituakan. Ya mara dhewe. Ora dhewe. Ora dadi ya. Ya Mbak Eka, disikno Mbak Eka. Ya. Singgat. Kepenak iki, Pri. Sing ngene buntute jebul penak ya, Pri. Iya. Toya. Tadi dah. Ora nggo Kowe jenggleng. ngombe wae dadi tah barang. Kopiku ilang. Min, kopiku ndi? Lho, Ma. Sagopilan. Saunine wong bagus gregetna ati nerake tang dadi Mbak Eka, Nggih. putrimu Mbak Madu iki bendina latihane ning studioku lho. Titip Pak Yaya. Ya mbok dingo apa piye karo nggawa apa ta apa. Mesakne dalang-dalang cilik sinden cilik nang kono mangani boto, ren apa-apa. Udah tanggung jawab sing di omah. Aku mung cepak nggon kok. Apa bukes iki ya ora egoh-egoh apa piye apa piye. Ora iso, ora iso. Lho Bukesi kok nyugoi tamu wong bojone dhewe ora dipaupeni kok. Apa? Wah, kemprah. Drijumu bar bongo ngelus-ngelus Taslim barang kok. Dilebokke kene. Ngelus-ngelus sirah. Oh, rezeki anak soleh kok dimerekke. Dilus-lus sirahe. Karo di iki jane iki blangkon apa cap ngono iki. Ya Mbak Eka. Sapa? Tambah sak personil. Tambah Personil ayo. Monggo, Mbak. Etika Maharani. Oh, Maharani. Mbak Tika Marani. Wah, iki yo bintang film pendek iki ya. Wah, elok iki. Bintang film pendek. Lah ya filmnya durasinya pendek toh, Kak? Yo Mbak Iis yo. Aku tak lungguh ya, Bri, sak bar flek iki lho aku. Rahimku lemah banget iki lho, Mbak. Jadi ini bar meskra. Lah ya flek kok, Mbak. Di satu sisi ya karirku pengen maju, tapi nek fisikku ra kuat ra ya aku yo ngapura tenan Wis yo, kan Mas. metune andong no. Tenan rentan banget kok Mas aku iki ketoke. Kok iso teko andong. Omongnya banter tapi rahim kula lemah banget niku lho dadi ngubah sithik ngono ngeflek. Aku gemang nek diwayu. Ketika kene lho aja nyumpel ning kono kene lho, saiki longgar kene. Kono. Blockinge lho, blockinge ya. Bukan
Simpingan kiwa ngadeg. Oh, kok le. Oh, koncone. Iyalah. Karepku alasan flek ki men itu lungguh. Oh, Pak, asam aurate kumat. Oh iya. Wis tuwek, Pak. Asam Allah lho. Aku terima nyong ikhlas ngerandak selawase temangan. Ya Allah. Ora ana sing kuwil-wil no ya. Gak, wis gak ngepek. Nane Ya mau cakepan kok. Mangkene iki wis Mangga. wae. Blokingipun Mbak Agi. Sip, kono enek. Sing Kayak joget kono. mriki, sing joget kono. Dek gembret dek, kono dek. Sing Mbak Agi ingkang nyekar mriki, ingkang nembang. Kameramene bingung lho mbok ngempel dadi siji. Oh ning kene kabeh. Oh ya. Yo, apa ki bacotnya, Kak? Eling-eling. Eling-eling. Oh iya. Eling-eling. Monggo cah dipun aturaken. Eling-eling Banyumasan, monggo Pak Dwijo dan kawan-kawan. Dados.